Mbah Gareng, dalu niki derek-derek nyuwun dijelasaken babagan apa? Tanah Jawa butuh tumbal. Nah, niku kinten-kinten leres napa mboten? Terus ingkang kaping kalih mungkin jubi jenengan aturaken Mbah alamate sing jelas, alamate jenengan. Kalau untuk nomor HP Mbak Wahyu Lestari, putrinya Mbah Gareng yang kemarin ngitung pakai pitung Raja Muka itu, Rojo Muko itu sudah tak taruh di thumbnail ya teman-teman, sehingga nanti nggak perlu bingung-bingung lagi kalau mau ke sini bisa Sherlock ya. Nanti kita kupas lebih lanjut. Monggo Mbah Gareng, dipun sopo niki dulur-dulur saking tebih sedanten ketingalih. Monggo. Nggih, pangapunten dalem saderengipun kula saged ngaturi utawi saged mbabaraken irairan aturipun Bapak sak rombongan ingkang saking Tuban. Bilih wedal dalu punika nyuwun penjelasan utawi nyuwun terangipun masalah tumbalipun tanah Jawi punika. Salawat salam. Om mangarsana sistem mastu hasti bumi dinci di alwi jagat gunawan putu anggota anggo kita kana ulama. Om mangarsana anggo kita watoki laku. Ngaten para sedulur, aturipun Bapak rombongan saking Tuban sak rombongan punika ingkang badhe dipun sun supados dipun jelasaken intinipun bilih tanah Jawa nyuwun tumbal ing sekawit punika wonten kagem tiyang rumiyin Gorodahana perjanjianipun antawis Brawijaya Majapahit kalian Sabda Palon diembani kalih Syekh Subakir wonten Gunung Tidar. Menika sampun diaturi lah sakmenika ingkang badhe kagem nyirep mugi-mugi saged sirep gara-gara dahana punika ing sekawit Sabda Palonaya Genggong sampun ngandhap utawi sampun mlampah nitih jarang sumberani. Lam mandhape menika nggelar saentening sumber utawi penyakit bilih ingkang kersa kulawarga para sedulur utawi ingkang purun mbok menawi mangke wonten ingkang kapundhut utawi dipun suwun kalih ingkang damel gesang menika dipetek mujuripun ngetan lan menika dipun paringi petek patok entene menika kagem alu kalih tapi alu menika sing sampun alu gerang ampun alu sing damelan enggal mboten saged kedaya alu gerang dipun paringi sapu sada ugi gerang niku diwalik sing nek nyapu sapune manggene ngandhap diwalik manggen inggil diparingi wonten tengah petek patok alu gerang kala wau para sedulur mbok menawi kersa bilih mboten pangapunten kula ki manungsa biasa jejering nglampahi kados panjenengan sedaya urip. Kinten menurut panemune Mbah Dani niku napa ingkang kedah dipun lampahi dulur-dulur niki, Mbah? Kagem nyegah utawi supados menika saged wonten sarate niki badhe dijejeraken intine masalah tatanan kejawen. Mila sing saged para sedulur ngapunten bilih para sedulur kersa monggo nek mboten pangapunten dalem kula mboten meksa saged manggihaken irairan bab intine kejawen sing jawata saged. Berarti kondisi kados menika iki termasuk proses alam supados tiang-tiang manusia Nusantara niki, manusia Nusantara niku kembali ke jati diri ini piyambak ngoten. Matur suwun mekaten aturipun injih kaleresan aturipun Bapak. Kersane derek-derek slamet berarti mulai saniki kedah
sadar madosi jati diri ya Bang ya. Jadi itu teman-teman sudah jelas sekali apa yang disampaikan oleh Mbah Dani atau Mbah Gareng tadi. Kalau teman-teman saudara-saudara semuanya pengen selamat ini harus benar-benar kembali ke jati diri, ke ajaran para leluhur ya, ajaran adiluhung yang sudah lama dilupakan. Terus ngeten nih Mbak Gareng, peristiwa saat menikah niki mungkin ibaratnya tanah Jawa badhe nyuwun tegake ajaran agama Budi, ngoten. Leres nggih? Oke. Sampun anu Mbah Dani, bagi Mbah Gareng. Iki pun jelas. Terus niki Mbah tasik kuatah derek-derek ingkang badhe ngriki, kersane mboten tanglet-tanglet, Mbah. Cobi jenengan matur alamat RW kula kirang paham. Nek RT 6 RW kalih, nek RT 6 dusun Plosorjo. Dukuh Plosorjo, Kelurahan Srigading, Kecamatan Ngawen, Kabupaten Bluro. Nggih. Oke. Sudah disampaikan, silakan dicatat teman-teman alamatnya. Terus nek badhe swanten ngriki niku wektale kang paling sae niku jam pinten, Mbah? Nggih, kula jejerit tiyang pelosok tau ing gunung kirang langkung nggih jam sedasa. Jam sedasa napa enjing? Siang. Oh, siang. Nah, jenengan mboten anu angon lembu? Sampun kundur. Oh, sampun kundur. Mbah, nek pas jenengan angon lembu wonten niku napa enten tamu ingkang muruki pas jenengan angin niku, Mbah? Ngapunten sing pun kula lampahi mboten setunggal mboten kalih wonten. Oh, berarti tak jagongan kalih angin lembu ngoten, Mbah? Nggih. Mboten jarine niku. Mbah ora bayar kok. Mboten bayar. Nggih. Gaul. Oke, jadi sekali lagi teman-teman tadi udah disampaikan sama Mbak Jani alamat lengkapnya beliau di Desa Plosorjo. Plosorjo, Kelurahan Srigading. Kelurahan Srigading ya. Kecamatan Ngawen. Iya. Kelingan anu. Kabupaten Blora Mustika. Nomor HP sudah ada di thumbnail ya teman-teman, sudah ada di thumbnail. Mbah, niki enten anu pitakenan setunggal malih niki. Pas panjenengan tindak tuban dek winginane niku dulur-dulur niku ngamati cemetine jenengan yang jenengan sangluk niku. Nah, niku cemeti amal rasuli atau cemeti nopo kinten-kinten. Boten ngapunten dalem niku rikala rumiyin kula angen wonten peristiwa niku kula dipun cepeng kalih petugas kepolisian kalih perhutani. Nggih. Kula tasih ngasta mila ngantos sakmenika tasih adeg-adeg utawi bibit sekawit. Lah intine kasus 2000 nyolong kayu. Tapi kula mboten tahu nyolong. Nek penggaweane Pak Dani. Tapi lolos gitu, Mbah. Lolos. Wong kula mboten tahu nyolong. Mboten nyolong nggih, Bang nggih. Lah niku kula disidik polisi niku diaturi gadah jimat tinggi saingan kalih perdukunan. Niku nyata. Nggih. Luar biasa. Berarti niku kenang-kenangan nggih, Bang. Nggih. Punya sejarah lah bahasane nggih. Nggih. Mbak cantik, kenalan boleh ya? Iya. Waduh, ini kuatah tiang komen ya, Mbak. Dan niku dipunjuk. Hadir Mas Indra, siap. Mas Yun, derek. Ampun hadir kula lah tiyang. Sugeng Rahayu sedulur ngaji rasa, kula saking Karanganyar Demak, saking Blitar nyimak. Indramayu, Bogas, Cipa, Atmas, Hendra mendengarkan, tumut sinau. Rahayu, Sugeng Dalu, bala pulang Tegal, derek nyimak. Siap. Salam Om, kagem Mbah Gaul. Siap. Tulung Agung hadir. Jombang hadir, Kalimantan Selatan ikut menyimak.
Derek nyimak Mas Hendra Pekalongan hadir kalih nyuwun tulung mbok menawi enten wedal nyuwun wedar ajaran setia hati yang ada di PSHT dari narasumber yang benar-benar memahami ajaran PSHT. Nggih, mungkin kula patusaken. Jombang hadir. Saking Brunei, Mbah. Brunei hadir, Mbah. Siap. Brunei Darussalam. Wong gaul kula kok. Jogja hadir Mas Indra, siap. Kaltim hadir. Titip salam Mas buat mbaknya. Iya. Malam Mbah Gareng, salam dari Klaten. Nggih. Taiwan derek Mas Dukun, jangkrik. Aduh, Banyuwangi menyapa Ponorogo hadir. Ngawen niku pundi, Mbah? Ngawen kecamatan. Nggih. Salam no Mbah Dani Mas. Kulo saking Ganjing, Japah Mas Basir. Saking Brunei nyimak nomere Mbah Gareng Om. Enten ten gini anu. Ada di thumbnail ya Mas. Ada di tampilan depan. Itu ada nomornya Mbak Wahyu Lestari. Beliau salah satu putri kesayangan Mbah Dani. Nanti kalau ada apa-apa, teman-teman bisa langsung kontak nomornya Mbak Wahyu aja dari Jakarta. Madiun hadir. Saking Kediri derek sinau Mbah. Kunturan Ngidul arah Ndoplang hadir. Tulungagung Surabaya nyimak, Pati nyimak, Sumatera nyimak, Malaysia nyimak, Pati Bumi Ronggolawe. Mas Dukun Hendra. Malam Mbak Laila cantik banget. Wonogiri hadir. Bandung hadir. Kulo saking Ngawen. Perantauan Batam. Pare selalu hadir Mas. Waduh, kuatah sangat nih. Artisnya ikut terus Mas Indra. Waduh, iyalah. Ya, ini penyemangatnya Mas Wahyu. Bandung hadir. Kulo saking Ngawen. Perantauan Batam. Pare selalu hadir Mas. Waduh, kuatah sangat nih. Artisnya ikut terus Mas Indra.